Assalamualaikum. Esuk-esuk mangan growol. Growol karo ambil. Growol kan telon. Tapi HP ini ya, Dek. Ini pas lagi HP Lu ngaren. Aku ngene. Anu nang ribu. Mangan growol. Saiki pinter kok sing nyaur ya ya. Wes mangan aja kontan. Mangan growol. Mangan growol, mae ngedir tuh. Jatun. Ucap barong. Oh, kayak sarapan growol. Bapaknya ya apa kalau tuan? Awalnya lek mangan wis pori mulai manjing, loro buka lirik ngono. Tapi yo ayam ngono lha kabeh iki kok. Aku pokoke ndak ngek makmu nek diwak dilake aku proses. Mak tak kok iya dene aku yo kelan diwak ngono mak. Aku lan sapi. Alah buok. Growol karo aku mengurangi masalah wong indah rezeki lho kok. Mek tak napa wong mek tak presto tak anu tak buat aku ora iso nandangi gek lek mangan aku dadi dhewe aku tak buat ya aku ngono aku ora tau jomoy Kudu anu mangan kudu sampe piro. ngene kok awake dhewe jekno wis muni mau lho. Lah aku ya aku muni mau ora mentolo iki karo wong dhewe. Sapa sing wae? Oh, perkarane anu Aku dhewe anu mok besane njur kae. Aku tak gembong mayan ya kudu kan bodhok. Lah wong kene domo kabeh apa. Lah make wedhuse para rene lek iki para rene sing oleh kuwi. Lha Pasti harapannya growol lawe kuku mantap. Terima kasih sudah menonton.